niki mantenan nggih. Ah, Niki nuturi pengantene. apa iya? Gegarane wong akrami niku Iya. tutu benda tutu rupa tutu bodo tutu rupa Dudu bondo, dudu rupa. Apa modale? Hamong ati pawitane Apa ilake jaman saiki ngandel sing nggih. kaya kuwi nyang wis Ora ngandel. ora ngurus. kok nyang sing tuwa be sungkan ati Yalah. pawit Among ati pawitane ora ana duite yo. Yalah, wong 20.000 wis ora ladeni kok saiki kok. Ora ngandel. Wis ora ladeni. Lah nggih. Sisan kula sing tuwa nek mung ati tok emoh. Ah, ya kaya ku ora jalan. Luput pisan bener pisan Luput pisan, bener pisan. nggih yen gampang luwe gampang Kuwi ta yen padha bae melasi, kerik apa wae gelem. Lah nggih nek gampang luwe gampang. Gampang pancen. Tapi anger sing ora padha pase, oh, kurang 5.000 wis dadang dalan. Gebrek. Yen angel angel kelangkung. Nek angel angel nemen. Pancen, iya pancen kuwi. Nggih, kula nglakoni niki. Resen. Nggih, nglakoni Lah, angel. Angel ping Dededoan. pira? Ping pira? Lah mulane niku yen gampang luwih gampang. Iya. Yen angel kelangkung. Dasare angele ora pati akeh, metikut gampange beko. Lah iya. Tan Neno. kena tinumbas harta Bu Wahyu dalem ora jare-jare bojone kuwi asline kepengin dadi pesinden. gopo aja Wah, ya ora Jenengan ora maksud kaya uman. kepengin ngregengake. Oh. Ning sayange suarane cukup. Ya ora, bodine urung pati kempot. Urung ning sayae nguyuhan dah kuwi. Pun Iya. belajar. Iya, lah kuwi apa ilake ana sinden munggah medun nguyuh. Lah. Berarti nang kono. Ya. Lintang biru. Disambung. Lintang biru nggih. Pocinem. Sing ngresake sapa? Mas Rianto. Oh, Mas Rianto. Alias Tongbu. Nenan lungelonan. Oh, rendang biru. Nah, kaya kuwi ratu. Ora ketang mengopo melu. Penting penting mangap. Oh, alah. Nah, Urut nggih. eh? Urut. Urut.
malah kok dinjendra. Iya. Hanya janji Ora jare-jare Ndra. Suarane wis ana gregelik. Niki penyanyi belajar sinden. Oh, lah Maklum. malah pernah sing sering. Lah nggih. Pokoke Awes-awes lho penyanyi aku wis dangdut ngondang-ondangake belajar karo sedulur penyanyi ngendi bae. sinden. Lah nggih. Monggo Dik, kersa latihan nyinden monggo nderek kula. Gratis. Sakniki pun mboten Gratis. sinden nggih. Nyong ngono ora njaluk nyong ya ora weweh, gratis. Gratis, Apa nih. miki wis mengoyo, Dik? Oh, mengo. Aduh, lah nyong kok ora klawek ya. Ngono wis mengo kok iki. mulane dimpirengaken. Ah nggih. Selendang biru among enai hati Nora tekan batin setiamu Iya, selendang biru. Apan sing ilate gadel. Aja seru-seru. Mergo angger ilat gadel ki ngomong biru ki ya biru. Biru. Oh, tahu terus. Penyakit stroke. Lah, tetep ana janjimu selendang biru kidul pisan ora tawani. Ora. Ambekan kecengkrak. Iya. Hah? Selendang biru hamong ngenai hati ora tekan batin setiamu Selendang biru. Das, kowe melu-melu selendang biru apa ora? Kaya lah syukur lah kaya kowe. tetap ana janjimu selendang biru Iya. Matur nuwun menika Bu Wahyu. Pindah malih kula nampilaken menika termasuk latihan. Nenggen tengene Mas Entus tah pun apal.
ning teng mriki termasuk belajar. Teng mriko Kula tak- kosidahan. Oh, nggih, teng mriko kosidahan. Nek wayang santri. Wayang santri. Ha, nggih. Monggo kula atur jumeneng men sedulur mriki do napa naminipun? Tepan. Mirsani, nggih. Jeng Wiwi. Nggih dalem Pak. Sak menika tasih pinarak wonten petu Petarukan. petarukan nggih. Nggih. Ya Allah Gusti, untung ora kebandang aku. Ampun kebablas. Oh nggih. Sik anu nderek kali Mas Tegal. Tasik. Oh nggih. Lah sing petarukan mriku niku nampake napa dijemput napa langsung piyambak? Mboten dijujukaken. Oh wonten sijuke. Ah nggih arane beda-beda nggih. Nggih. Nek rombongan kula tapan ya gayangan melu kol gawa sablu. Timbang angel-angel. Kepancal batire ya ngenteni kol gawa sablu apel. Nuwun sewu Jeng Wiwi. Nggih. Menawi kathah bentenipun nggih. Nggih. pripun? Papan mriku termasuk dalang ingkang kelas menengah kalih kaya kulonan. Monggo panjenengan kula aturi ngaturaken kawontenan lelagon menapa ingkang sampun dipun kulinani. Nggih. Najana panjenengan menika termasuk dundunan. Nggih. Dundunan apa niku? Dundunan penyanyi, Dundunan Nggih. kedinget tapi mriko. medun penyanyi munggah belajar Nggih. inden. Nggih. Kula nyuwun dilatih jenengan nggih. Hah? Dilatih. Ampun teng kriki. Teng pundi? Ana nggone dhewe. Sampeyan tak latih nang kene rusui Wahyu. Rusui ora tutuk-tutuk. Nggih. Nggih. Latih kuwi nang omah. Lah bojone nyong ngrungokake. Wah, ngono. Monggo kali latihan nggih. Nyidam sari mawon nggih. Oh nyidam sari dados kaya napa maaf menika latihan dados lamun latihan kesleo niku wis biasa wong nyong men lagi latihan wis sering kecengklak kok niku nggih dipun bawani kabare jeng Nggih. bisa opar-oper apan kira-kira apih gleor Balaraken nggih. ngisore nyandangi aja kowe ndra kesenengan kowe Duh wong bagus. nah iya. Pepujane ati. Kaya ngene wong nandang asmara Nggih, leres niku namung boten sesuai kalih ajaran mriku Tegal. Ning Tegal tak kadang-kala dijiwai lan dipraktekake. Duh wong bagus kaya ngene, ana sing dimek. Ngene iki apa sing ngene apa sing kene apa sing kene. Nah, kaya ini kados nah kaya niku nggih. Masa iya. maksudnya kali gaya napa? Lah wonten gayane lah. Sing arane kaya ngene iku apa apan kene berarti mrene. Kaya ngono berarti mrono. Oh nggih. Meranak. Apa to awakku dhewe.
latihan kaya kiye ta wis rada lanyah kiye. Dewa sawataku welas sono mring Anggrana swara grentes kaya kuwi kok ngelongi. Iya. Besok kapan ketekahan cecer lan wong Rada mleret Siti. Kuwi isih kayu-kayu. Bagus. Mleretake Siti kita gampang. Ah panjenengan kok senenge mlorotake bae. Suarane lho. Nah semono. Tak umpama nonah kodah tanempo prau sasat sarat dan jalahatri Iya. nyedam syariah Ongkek. Gonge pas. Mangga nyedam sari. Nguk. Apa mas liramu sekar melati aku kumbang nyedam sari. Apa mas liramu margi wong bagus aku kang bakal ngliwati tanpa ora napa sediane kagus sanak sayang semono janji prasetyo ning ati anak netra rinoso karasa rasane mriyo mikir sak jagat raya kawe ono mukeng samudra Wi dalem kanca-kanca rasa ayem nggih pripun ketemu karo kono. dangu nggih Iya suwe ra temu. nggih Heeh. Kaya kuwi ra. Ketemu sing terakhir kaki kuwi tongkrong nang endi ya. teng pamutih Rasa nggih pamutih kok ora melu kok. oh teng balai dusun nih Aku ta ngadang kuwi nang kebon ora teko-teko. napa nggih lah kula mawon ngadang Ngandenge nang endi kon? teng tebunan Iya. hatiku
apa sejane kenangan baleni mien wi ah ayo kaya mien Aku kembang hidup sari apa muswiramu margi wong bagus aku kang bakal liwati senang selintang elku semono janji prasetyo ning ati laman serem baku nganti mati ora bakal lali lagae lintang mlaku matur nuwun keripik gedang keripik tela ya Bu sithik edang watone rata sik ana Pak nyuwun pumundutan sewu niki nggih pun 1000 lah cetha lah nggih kaya niku dobori apa ora usah ujar dikiwiri-kiwiri nggih mboten enten Pak oh lah wis do mawur ndean monggo wae salam kangen buat Bapak Gendut oh nggih matur nuwun minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin sami-sami kula semanten ugi kirim salam nggih. buat Mbak sinten iki nggih Mbak Ulu apa Mbak Uu oh pokoke kaya ngono kaya kuwi lah lagunipun Caping Gunung Pak oh Caping Gunung nggih nggih ah Caping Gunung kaita mboten ilok mangke nek wonten tunggale nggih mangke mawon nggih jeng nggih nggih minta nyedam sari sampun. Nggih. Terus Pak di samping gununge. Ana sing durung, ana sing durung tapi aja domongake. Dari pager gunung niki lagune sampun niki nyedam sari. Oh nggih. Kasih Loro Wuyung. sing dereng mawon. Nggih, sing dereng mawon. Ngirin. Gambar dereng mangke. wuyung Pak Kiranganane nggih mangke. nggih Monggo. Sing dereng napa? Lah niku mau. Uyung. Oh, nggih mangke. Nggih, matur nuwun. Jeng Wahyu, gandeng sampun kathah ingkang dipun leksanani kabare nggih mangke. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Tenggo sawetawis lang rumiyin. Yuh, bala ngayahi kewajiban kang utama seneng sinambi lumaku. Nggih, Dewa Lawang.
putane kang bawana keneng bawana keneng sinten tambuh sinten sumerep ingkang pilenggah wonten ing tlatah Kadipaten Pemalang Iring Kilen menika gegambaranane kirang langkung utusan saking daerah Banten ingkang kinocap Kaki Kala Sengara wal gitu ngendikanira wet Adi, apa Kang? Mandeg sedelo. Sawise aku melangkah kali iki jare wis manjing ana ing tlatah Pemalang. Iya jare. Iki kaline kali apa Kang? Aku dhewe ora mangerteni mergo aku dudu wong kene. Angger jaman akhir besok kali kiye ku sing besok ngalore anjok Blawangan. Jaman akhir wondene jaman lagi dicerita kali iki urung ana arane. Ning aku arep takon karo sampean Kang, najan krungu nanging ora genah. Adoh saka Banten tumeka menyang Pemalang jane tujuanane apa Kang? Ngertiyo. Gusti Adipati Riyo Agung Pura nyawang kawulane sing lagi nandhang cuban pageblug. Akeh nenandur kang ora tuwuh. Akeh penyakit sing sangsaya ndadra. Ana paribasan esuk sehat sore lara mungguh panemune pagebluk kang ana diseranani mawa pusaka jimat sing arane Kiai Sitapak lan Kiai Simongklang miturut kabar anane jimat pusaka Sitapak lan Kiai Simongklang sing ana ing daerah Pemalang ya miturut cerita sing lagi tak ambah iki oh kaya kowe apa jimat mau kena nggo serana tumrape kedadian kang ana aku dhewe ora ngerteni wong aku iki namung tugasake goleki sapa wong Pemalang kang duweni jimat Sitapak lan Kiai Simongklang yen entuk bakal dituku yen ora entuk bakal nyilih disewani ora ngandel wong barang jimat njur disilih apa maneh dituku wong jimat kuwi rega tanpa rega Kang. Kula gamane nyong angger ana sing padeni ya gelem aku. Ning jimat karo gaman ki beda. Asline jimat kuwi ora kena tinukun dhuwit, aja maneh kok disilih. Kono lagi kena tangan wong liya pe bali maning kok Kang. Kaya mangkono. Tur kaya-kayane sing duwe kuwi dudu wong sing kaya nyongan kayane. Mulane aku takon mrono mrene ora ana sing ngerti. Arep takon karo sapa? Saiki ngene, Kang. Yen takon karo wong kaya nyongan ngisoran mesa ngerti wong barangku sing barang remada. Aneh, saiki takon karo piyayi-piyayi. Kaya mangkono iya. Apa bangsa piyayi sok duwe kaya kadang-kadang nyong tau krungu riwayate kok.
angger tukang nyidang, tukang debat paling ora kerise. Ya kuwi bangsane keris apa kae, Kang? Sempana bungkem. Jare menene kena nggo syarat debat. Angger debat nggawa keris sempana bungkem sing isih mandi, dilalah ngono ngruwel-ngruwel ngomongi. Cepetonan. Iya. Dadi keris ki ana sing percaya kaya kowe. Lah kowe keris isih tapi dudu kaya kowe ra. Apa brojol. Rada mandi, Kang. Mlangian kena nggoe serana ya kabeh sing kuwasa ning kanggo lantaran kena. Buktine sering. Tanggaku, lara weteng dina Rebo. Sore. Terusane pendak Rebo nembe lae dah. Oh, jare koyo kok mandi. Mung lenang. Rupane kana piyayi mlaku rene ditakoni. Mandeg sinatron melu kenalan sedelo. Loh, sapa iki? Mangertiyo, aku wong saka Sangkan Paran. Jenengmu? Kala Sengara. Kala Sengara? Iya. Mburine? Sekar Tirta. Sapa sampean? Sepkepel dapak sandangane abdi kawula Kadipaten Pemalang. Raden Ragil Sari. Ngaku abdi kawula pernah apa marang Gusti Kanjeng Pemalang. Yen kono ngakoni aku sih mambu sedulur. Jam iki sing dadi adi ing Pemalang, Adipati Pemalang sapa? Raden Mas Agung. Iya. Mergo kono ra kene Adipati jaman saiki bupati, pendak kala masa ganti. Iya. Melu takon. Apa sebab sampean tak ndek mergo aku butuh ngerti. Apa sing dibutuhke? Kira-kira sampean ngerti apa ora kang jeneng Pusaka Sitapak lan jimat Kiai Simongkrang? Lamono ngerti tuduhake ngoleh presen. No. Aku
gelem nuduhake asal ngerti tujuanane. Ya arane ana apa ora ana. Wah beneran. Diapik-apik men oleh nuduhake sing pas temenan. Kaya kowe. Nyong resen nuduhake. Resen dituduhi batire nyong malah mblosokake kok. Jari menine ki anyar. Jebulane anyar pindahan. Sembarangan. Arane ana. Ora njur tembung catur mabur werta lunga kuwi ana. Sejarahe ana. Bisane ana Kiai Sitapak, sejarahe ngene. Biyen kuwi ana wali nyamar. Jaman biyen kuwi Islam ora padha ngandel, akeh-akeh wong padha nyembah berhala. Kuwi ana wali nyamar, aja nganti katon wali. Jenengane Kiai Cepaka Wulung. Bareng siar saka wetan tujuanane menyang Cirebon, kepalang kali sing saiki diarani Kali Comal kuwi. Kepalang kaping pindhone merga jaman semono tanah kono isih arane tanah Sirawung. Tanah Sirawung. Kira-kira bengendine kebon kelapa. Kebon kelapa sak pengalor, sak pengulon, sak pengidul. Oh. Sawise kaya ngono kuwatir menggok ngidul. Kaya saiki metu moga banyu mudal. Liren nang kono. Kanca bala aja dibacutake ngulon, marikan ana peperangan gedhe. Kiai Cepaka Wulung ngejak batir, salah sijining empuk. Saiki bala nggo gawe napak tilas. Gawe gaman. Padahal kuwi empu sing dugdeng. Mulane gaman mau jenengane Gaman Sitapak. Mulane gaman mau dijenengake Gaman Sitapak. Wong-wong kono padha eram karo Kiai Cepaka Wulung lan kancane sing yasa gaman mau. Njur Kiai mau ngomong kowe yen kepingin ngerti ngelmu sing kaya kiye lakonana syariating Nabi. Mudah-mudahan kowe bisa gawe gaman kowe wong kono padha mlebu Islam. Paham? Dadi Sitapak kowe ngerti sing duwe ngerti. Tuduhno. Tak tuduhake asal kanggone apa? Kanggo srana ning negara. Mergo lagi ketaman pagebluk. Oh, salah. Gaman ku aja disembah. Sirik ngerti? Gaman ku aja dijaluki berkahe, ngerti? Gaman ki gawenane menungso, ampuh kiraya ngapa? Kok masa kowe percaya karo gaman? Eman. Temenan aja. Yen kowe arep njaluk berkah, njaluk slamet negaramu lan kawulanmu, njaluk kok karo Kang Maha Kuwasa. Ora ngandel takon kiai karo sing dudeng. Ngerti? Tak wenehke kowe nggo gawe sirik engko. Aja, temenan aja. Yo genjot bae wong kaya kowe rewel kowe. Wong gari ngomong cembe kok jar miter-miter. Ragil sari apa? Gelem mengo lambemu nuduhake wujud lan panggonan lan sing duwene apa ora? Oh lah becet tugel guluku mati dening kan kowe.
Urung nyong ora. Urung nyong sing temandang. Ya. Nyong sing temandang kok. Jek reketek tekuk gletik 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 gletik. Ih. Weruh batire nyong sing kejeme nemen-nemen tarik reketek goreng pukungan beres. Mas, baleni laras barang mas. Perangi Semar Mendem mas. Wah. Sidape nandangi nyong temenan ora wae iya Kang sulan bayaranamu sepiro yen kira-kira ana omongno ana sing duwe sapa tuduhno ora iso yen aku nuduhake perkara kuwi padha karo ngentengake patiku sepisan kaping pindhone nyong nyebar salah tujuanamu arep kanggo serananing praja renono gaman nggo kekuatan kok renono dene nyong tau weruh wong nyengkelang keris lah kan aku nyaga geger aku kok alah kaya kuwi sampean iya nyaga geger nggo gawe perlengkapan coba wong nganggo aku angger ora jangkep kayane ora pas kaya to nganggone jas hah terusane njur topine keruduk suwale cekak sandale japit pas bleh wah ya ora lah kuwi perlengkapane wong nganggo klambine beskat nah iya juk anjuk kon wiyaga kiasan lah dure blangkonan iya celanane kok dikelin kaya bayan lusdruk oh garing ngomong beko tega pati kowe oh prajurit kuwi kudu wani kaya ngono tatanane ora manut nang kene patimu wani lara tapi sih tahan lah aku ayo genjot ngiwa nengen genjot nengen ngiwa lah
Lah kuwi barang cet bangke kanane aku koyo kok jeret jeret koyo kok tur. Aduh. Nyong miyen lagi nom. Pirang-pirang ngejertan ora metu. Ah ya. Barang wis tuwa kok dijeret pindho kok alah dleder. Ya salah jamune ndehan. Ha iya. Mulane kuwi sinden-sinden sing jagonge mengi karo ngeden. Palang jamunan ya nden. Jamune apa? Nggih kuwi. Ula. Mesa. Kalian singset sari rapet. Angger ora ngerti campuranane ndleder. Campurane tak tuturi aja omong wong liya ya wong iki larang adoh nggone ya. Apa, Di? Apa? Ya kalian singset kena sari rapet ya kena ning dicampuri wedi ya. Mending Kayane wis nacak kaya. mulane nyong ngomong kuwi Menangi sing ana wedine. ora mundur kene padimu. Kari nuduhke angel ora jama. Ragil Sari. Ragil Sari. Ora rumangsa kowe wong tanpa batir kowe. Ngentengake nyawamu kowe. Wis genah ana aran lan wujud angel kowe gari ngomong ngendi panggonane kok angel. Oh, ngentengke patimu kowe. Awas.
Ragil Sari apa? Kari nuduhke kok direwangi mati-matian kowe. Apa piwasamu? Salah. Aku ndarani wong pamer yen kene ana pusaka. Salah. Nggo gawe nyebar sing ora bener. Salah nggo sesembahan wis ora karu-karuan. Lah mbok iya ape nggo gawe sesembahan, ape nyebar ora bener. Lah mbok kan dituduh iki siak sing ora kepenak ora. Wah, rowoh. What? Hus. Hat. Ayo kowe. Maju maneh tak rambungi sisan kowe. Parat. Mong semene kekuatanmu ya lenak dupak juga jamu wah mingoi kamu terus aduh ayo aduh buat waduh Hari.
mapulian mundur mapulian keneng sorolawan keneng sorolawan sedang ira lagi mangarah sedang ira lagi mangarah